spesial kanggo single aku. Gembang-gembang turi diwadai telombok, kita duwe laki sering dibebodo. Sewot limari mari, ati wis curiga sampean anak apa. Biasane emang biyen kaya kemang-mang, disukui mangan ora gelem dipangan. Celang lor Mimi Medias bos Korea dalan-dalan aja sepisan bae Mimi Medias kanggo Nokleha sing di wilayah Bapak Wakil Dori Nokleha kanggo Nokleha Nokleha Boro